Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asani utawi kang kaping pindho iku ayak tasira ing yen to nyendhek sapa muhtasib fi tariqit taghyiri ing dalem dalane ngowahi. Alal qadril muhtaji alaihi ing atase sak ukuran al-muhtaji alaihi alal qadri ing atase sak ukuran al-muhtaji ilaihi kang den butuhake. Jadi kita dalam rangka taghyir merubah kemungkaran, memberantas kemungkaran itu disesuaikan dengan kebutuhan saja. Wahuwa utawi al-qadri al-muhtad iku al-layakhuya ing yenta ora nyekel sapa wong bilih yatihi kelawan jenggote muhtasab aleh fil ikhroji ing dalem ngetokaken wala birijlihi lan ora kelawan sikile muhtasab aleh ila qadaro tetkalane kuwasa sapa muhtasib ala jarihi ing atase narik utawa ngeret nyeret ing muhtasab aleh biadi kelawan tangane muhtasab aleh. Fa inna ziyadatal adza mongko krana setuhune nambahi piloro fihi ing dalem ikhtisab iku mustaghnan anhu ora den butuhake. Jadi contohnya itu kita itu andai kata ada orang junub berada di masjid mokok niku, kalau masih kita bisa candak cek digeret ditokno nganggo tangane digeret metu ayo iku ya wis iku wae, aja dicandak jenggote, ngono lho maksudnya. Kenapa ya? Ya kalau memang masih bisa dilakukan, yang masih tingkatan rendah kan masih harus dilakukan itu. Sikil ya ngono. Kowe junub aja nang masjid. Ya iku ya rasah dicandak sikile digeret aja nek ijek iso nyandak nganggo tangane. Candak tangane tokno. Ini ukuran. Ukuran kebutuhan saja. Di sini terkandung maksud kita itu memang ndak boleh marah. Jadi ya iki posisi ngono ora leh marah iki ya. Ngaten iki. Mamu ndak boleh marah. Artinya orang itu kalau tidak marah bisa mengukur sesuai kebutuhan. Ngono lho maksudnya. Wong ku nek wis marah ya alah ya melebihi kebutuhan. Candak jenggot utawa kita pentung lah iku kan berarti melebihi ukuran. Wong kita usir biasa saja dia keluar kok kita pentung lah itu kan berarti marah. Happy ya, ya, metu, nih metu ya, wes berarti sesuai kebutuhan itu. Nah kalau kita tambahi berarti kita akan marah, marah kan tidak boleh. No maksudnya. Wa allayu maziqolan ing yento orang nyuwek sopo uong saubal hariri ing dodot sutro bal yuhilla balik ngudari sopo muhtasib duru zahu ing benie kancinge benie saubal kharir fakot mungko halih bloko. Madhe candak cek ini tak copot itu lambin dia wis wedi anjene ya jadi copot benie candak cek si ini tak copot itu lambin mana maksudnya. Maksudnya rasa disuai, nah, karena disuai itu berarti melebihi kebutuhan. Ya maksudnya ya, memang posisinya itu masih bisa. Wala yukhriqulan ora kena ngobong sapa uwong almalahi ing alat lelahan wasoli balan salib alladzi azharokang ngatonaken hu ing salib sapa annasara wong nasrani bal yubtilu balik batalake sapa muhtasib salahiyataha ing
keapiane utawa kebagusane ing utuwe salib lil fasadi maring kerusakan bil kasri kelawan den pecah wa hadul kasri utawi watese sing diarani mecah iku ayusoriro ing yen to dadiake sapa muhtasib ila halatin maring keadaan tahta juga butuh apa khalah fistinafi islahihi ing dalem ngawiti dandani ing salib misale ila ta'abin maring kangelan yusawi kang madani apa ta'ab ila ta'abin yusawi ta'abal istinafi ing kangelane ngawiti gawe minal khosabi saking kayu preng ibtidaan ing dalem kawitane. Jadi gitar terus salib iku ning wong anu Nasrani niku nggawe palangan wis kanggo salib kebanggaane dhewe lha iku ya kita kepruk ngono tok rasa diobong niku nek dikepruk coklat niku kan masih bisa digunakan untuk mbuh gawe dingklek mbuh gawe apa ngono kayu wi cek ning kanggone nek diobong kan ya habis. Itu sesuai kebutuhan. Wa fi iraqatil humuri lan ing dalem ngesok to nyuntek utawa ya mbuak arak ya tawaqqa ngreksa sapa wong kasrul awani ing mecah adah in wajadalamun nemu sapa wong ilaahi maring kasril awani utawa yatawaqo sabilan ing dalan. Jadi lha wong arake manggoke ya nang gelas. Ya wis candak cek buak. Jadi maksudnya disok. Maksudnya gelasnya aja dipecah. Apabila posisi masih bisa seperti itu. Wonge cahe ya wis do wedi, malah ya wis do mire, pamane aneng kita mlebu ngene panggunan kuwi misalnya ya cai wis do mire wis padha ceketet terus arak cek nang gelas ki mung piye ya kita sorno maksudnya gelasnya aja dipecah apabila posisi seperti itu. Fa ilam yakdir mengko lamun ora kuwasa sapa wong alaiha ing atase iraqah illa bi ayyarmia angin kelawan yento mbalang sopo uang zuru faha ing adae khomer bihajarin kelawan watu falahu mongko iku wenang kedua uang zalika mengkono yarmia wasakotot lan gugur apa piyematu dorfi regane ada watakowu muhulan iyo aji kertone wadah bisa babil khomri kelawan sebab arah il soro krono dadi apa zarfu iku khailan ngaling-alingi bainahu ing dalam antarane muhtasib wa bainal wusul lan ing dalam antarane tumeka ila iraqatil khamri maring ngilaaken arak walau maling ngilaaken arak. Jadi kalau posisi memang ndak bisa kecuali harus kita lempari batu sehingga gelas-gelas sing ning arake iki mung pecah. Ya kita lakukan. Kalau posisi ngono kuwi misale mbuh piye, dhek ya posisine masih mempunyai kekuatan untuk melawan misale gitu. Nah, terus kita gak wajib nambeli regane gelas, gak. Perkarane ya memang terpaksa. Walau sataro lan lamun nutupi sapa muhtasab aleh al-khamra ing arak bibadanihi kelawan awake wong lakuna mongko yekti ana kita iku naksidunejo kita badanahu ing awake muhtasab aleh bil jurhi kelawan nyatoni wandur bilan mukul linatawa solakrono arah itu meko kita ila iraqatil khamri maring ngilaaken apa? Arak kok ilang tuh. Faidan mengkono likane mengkono nggih naksidu badana hula tazidu ora tambah apa hurmatu milkihi kamulyane hak milike
muhtasab ala fi dzurufi ing dalam wadah ala hurmati nafsihi ing atase kehormatane awake wong. Awake muhtasab ala. Walau kana lan lamun ana apa al-khamru arak iku fi qawariro ing dalam gendul botol dayiqatin kang rupek dayiqatir ruusi kang rupek sirahe rupek ndase pucuke ngono kae walau istaghala lan lamun ketungkul sapa muhtasibi raqatiha kelawan ngilekaken ing ngesok ngilekno buang ing khamr ta lamangka dadi suwe apa azamanu zamane wa adrakahu lan nemu ing muhtasib sapa al-fusaq wong kang fasik-fasik wa mana ulah nyegah sapa fusaq hu ing muhtasib falau falahu mongko iku wenang kedua muhtasib kasruha utawi mecahaken ing napa niki wau qawariro niki wau. Misalnya posisinya itu kekuatannya itu ya kita itu imbang, katakan begitu. Terus kita niki nonggone arak iki nenggone botol-botol sing memang pucuke niku cilik. Dadi nek sokno niku suwe ngoten. Beberapa botol niku nek sokno suwe. Kok selak konangan bucae sing sing gedhe-gedhe sing menang-menang kuwi kok iki kita sokno sosor-sosor-sosor nang nang aku nang mlayu maksudnya ngono. Lah itu boleh. Tapi ya nek ngesoknone kesuwen nemen yo ya tetap dikepruki wae. Gila apa botol ini falahu kasruha mongko iku menang kedua muhtasib kasruha utawi mecai ing pawariro fahadha mongko utawi iki-iki kasruha iku udhurun udhur. Di ini adalah udhur, artinya kemudian tidak berdampak kita wajib nambeli botole, wajib nambeli regane botole ini. Tidak wajib seperti itu. Wa ing kana lan lamun ana sapa muhtasib iku layah zaru ora wedi sapa muhtasib zafrul fusaqi ing merkulie wong fasik-fasik bihi kelawan muhtasib baman ahum lan nyegae fusak walakin kana tetapine ana sapa muhtasib iku yudhi uniyak-niyake sapa muhtasib fi zamani ing dalem zamane muhtasib wa ta'attala lan dadi suwung alaihi ngatasi muhtasib apa aswaluhu pira-pira penggaweane muhtasib falahu mongko iku wenang kedhe muhtasib ayuk sira ing yen to mecah sapa muhtasib ha ing napa niki wau ha ing muhtasab alaih ai ha ing napa ha ing kawariro niki wau falaisa alaihi mongko ora ana iku alaihi wajib ing ngatasi muhtasib ayudhi a ing yen to niat-niatake sapa muhtasib man abad manfaat badanihi ing manfaate awake muhtasib wa ghurdihi lan tujuane muhtasib min istighalihi saking ketungkule muhtasib li ajli dzurufil khamri krana arae pripra wadahe arah.